Ini kulo nggih, kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isek. Faham isek tuh faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyianati wae anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe to mencelat dhewe. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah, kalau betul apa-apa. Misalnya kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul apa-apa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rodok kaget. Lu kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa. Tapi atas nama santri kita jagal cung balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo naik PKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa. Kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Lah ngono ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabin apa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ora cocok manusa ya ora masalah blas sampe. Ya biasa mawon lho. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soalnya tak ada wanginya itu tenanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mana gua pede mawon. Sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula yen pede. Kula nggih mantep kula mati lebih swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngargane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Oh, mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis di swarga.
kemiskinan kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis penguruse pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu pikiran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri mari wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pikiran dilebokno swarga. Anak idagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah, aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngelung-ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kula sering ditakoki. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora, rawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoni buatan gula berarti hikam sih bodoni buatan gula. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo besok duit aja ora pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa karena menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kula wawah lho, kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung sedunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kalau nu setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Ini perpak-perpok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan iki mboten guyon. Kadang-kadang wis nguwatek omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Kalau ini agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu tuku kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerban ini gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare gimpun. Kalau ini dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy, dipun bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladzah. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya kowe enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robba. Sebab itu Quran diulang-ulang walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana terus zalika liman khasya napa robba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding dhewean kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarani al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jangan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepok ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang. Mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kowe ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno ya sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita murah bener dirungokno itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu. Bagus kalau dadi kiai kok men sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji mrung tutup kamen. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya orang sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Sebenarnya dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sampai nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu. Nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahib asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadihi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset, saya ngerasa periode be aku tak selamat. Oh cek ra puas mlebu cek diterusno wa ana likul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biyadi kulama asura khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku sing menggedaki aku sampai kiamat nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ngene. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak, anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadine kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, saya anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik.
Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, mari di anak cah cilik ruwepet kok nguyah kok ngising. Lah kok nek ra iso nguyah, ra iso ngising. Wong sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji ini kudu prei ngeluh napa wa amma bi nikmati rabbika napa fat mau cerita sing asik-asik kae kaya kula ngyai mulai teng mriki sane ora tau lah kula ngeluh pede mawon damai mawon kula ora urusan wong komentar piye ora urusan gunane wong alim ya percaya pangeran niku paham nggih sampai disebut ya masalah ini masalah penyakit makanya kalau belan-belan ini sudah menjadi penyakit kita gampang napa ngeluh innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musol. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim tok wis jawab. Wis sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Lah Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidoai kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe ni insan wa adamin nadzar ana ora nang ningali fi akibidam akibate dua alam wa jalna laila.